Iku apa to min japrut wae. Apa to? Mbok sing sumeh lho. Breng aku. Lah ngopo? Nah, Sing duit. sabar kok. Tak critani. Lani apa? Wingi Jumatan lho. Ah, Jumatan iki sing iqomat iki lucu. enggak lucu. Wis Jumatan bar ceramah ke rampung to. Ah, Sing iqomat ndelahi wong tuwek. Kuwi tenan. Umur 70-an. Simbah-simbahan. wis tuwa nek kuwi. Lah tuwek ora putih-putih kabeh kok. Ya terus? Iqomat nek kudune ra Allahu Akbar, la ilaha illallah, asyhadu Muhammad Rasulullah. Ah, betul. Lah wingi kleru. Ngantek sebelah-sebelahku do guyu kabeh. Tapi, Jadi nganu, ya mungkin saking tuweke ya. Jadi lali. terus? Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Entek wis rampung kae. Dadi guyu kabeh to, Cak. Terus delokne karo sebelahe. Mbah, kleru. Terus dibaleni meneh. Allahu Akbar. Ini ya tetep mandek dhek ngeling-eling. Arep baleni arep. Alhamdulillahirabbil alamin.